lho. Mlaku ki matane dienggo. Kok sampean mawon mboten awas kok kula sing disalahne. Padha dene kaget kok wong liya sing disalahne. Kadang-kadang nek ana perkara ngono kuwi padha-padha perkarane padha-padha salahe, tapi anggere wong duwe pangkat, duwe kelungguhan kaya sampean ora gelem disalahke biasane. Wong ngono kuwi kok nek wong cilik kaya Petruk niki lah wis ora salah ya salah sithik hukumane akeh. Nek kaya sampean niku terus ngomong sing ora-ora kowe. Apa ya? Yai Seno kene ngopo kae? Pripun? Yai Seno kene ngopo kae? Mados tabuh beduk niku ketingale. Ora kok mundur ki piye? Apa kasoran jurit karo Pati Sengkuni apa piye? Lah nggih kok. Pati Sengkuni niku kula gumun setahun niku. Tenanan. Wong cilik wong klangklik kados nika kok saged sektine uleng-ulengan. Sekti piye, Mitra? Ditamani Gatur Cak Pala niku nggen sirah niku biar mboten napa-napa. Gegere niku biar mboten napa-napa. Wah, jan tenanan. Gatur Cak Pala niku nggih ngepruk sirahe gajah, ndase gajah mawon biar langsung ngambyar. Lho kok Pati Sengkuni megel-megel mawon niku lho, Den. Ning Ndara Werkudara mboten pinter. Ora pintere piye? Mboten kados kula. Lah kowe ngopo? Kula ken milih, kula mung ngangge godho cilik nika kados tabuh bonang nika. Terus kon milih nyoh truk tamakno gadamu tibake marang awakku. Sing kandha kaya mangkono kuwi Sengkuni. Alah. Lah terus kula milih to, Den. Milih nggon sing empuk. Nah, niku salah Ndara Werkudara niku.